Pepiling dulu baru lewong. Atensi dari Bapak. Matur sembah nuwun Pak Hartono. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Wis wancine karasati elengke, wis wancine padha nindakake ajan mus kumandang wayahe sembahyang ngakapi wajib dawuhe pangeran salat jadi jagae agama limang waktu kudu tansah dijaga nganti istiqomah ngasih tumanina luwe sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat saya dingadoke magrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga. Pak Ustadz Mansur, la ilaha wis wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake akan wis kumandang wayahe sembahyang tetapi wajib dawuhe pangeran salat hati jagae agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwe sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat saya ngetoke tindak mungkar magrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga. Baik, Bapak Ibu sekalian, kali ini kita merupakan lagu terakhir Lewong. Monggo kita joget bareng bersama Zara Campur Sari.
Semoga apa yang sudah kami aturkan bersama rekan-rekan dari Campur Sari bisa berkenan. Kurang lebihnya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Selamat sore, sampai jumpa kembali. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa ati rintan siang dalu Inor baci moroko Juga rasa Nugate sing Alera kuyai sekoro Tatan bisa Terima kasih Pak. Matur nuwun hae ya Allah. Terima kasih Bapak. Bapak Sukono matur sembah nuwun Pak Ustadz Mansur. Sabda Panditarano Presliramu Nadia ing sisiko Temuking Gusti Lilani Tresno Sekali lagi berakhir kita perjumpaan kita pada malam ini. Sampai jumpa kembali.